Heeh. Iya. Nalika waktu bengen, Bapak Iwang iki nggak ada ucape priwen je Pak. Iwe je Pak. Nang anom iki waktu bengen nih Pak, laman waras wulu ya jatine temune walu ya. Bapak Hajati iki arep neplokaken dodol laman waras. Nah alhamdulillah sekian wis waras sehat wal afiat ya Pak ya. Dada sok sumangga diteplokaken dodol. Plok. Plok, alhamdulillah, alhamdulillah, wis kesaksian marang keluarga besare, sarang tangga-tanggane, jadi aja nagi-naging kelas bantale, aja nagi-nagi ning dalan simpang limbane, nagian ning tukang kecrek, karena dat maning tukang kecrek mah, cangkeme menyon. Dari sekar kentar, sekar kentir, yang sekar namine kembang, sekar kentar ke gawaning angin, sekar kentir ke gawaning banyu kang gede budak lukar. Babar luar.